luar biasa. Pak Dini Mas Abdul Karim. Pak Dini manten. Pak Dini manten. Muda sari di dunia wis nanggap dangdut Mandala. Wah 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 wah. Jadi pun kata seorang nenek nek perkembangan utangi jejogetan kalau mau dalu. Coba iki anak wadon sing saka Ponorogo. Saking Ponorogo. Heeh. Nduk, rani mukaje. Rani. Iki rani lovers, rani lovers do pamit ora iso. Nonton lho pirang-pirang wis tunggone rani. Kancen Pak Guyubanipun nggih ngantosan. Rani lovers Pak Guyuban arisan. Masa diajak kemarin gimana? Suruh Suryo wangi merasa sifatku Mbak Rani nyatane nggih kepenak tembang kuno ning mirasa tembang punika tembung sing mawa perlambang milanipun diwastani tembang kuno menika jaman aku rung ana iki kuno aku rung ana najan to kuno ning mirasa ditembangke gagrak sakniki utawi cara sakniki nggih kepenak laras nduk rani mung kerja upama padha legane antarane Yudha Cak Yudha Bakiyah karo Cak Yudha Tumbel itu pilih ndi pilih Bakiyah apa Tumbel jawab jujur ya ini mesti para sampean pripati aras tur ora kataran. Dadi berarti awakmu ora gendeng. Heeh. Lah milih sampean. Nah milih aku berarti wis ketok ora waras. Ya mari tumbel ora waras. Lah nggih. Cuk kok ora waras niku? Lah cah semono gedine wis pancine umur, pancine rabi, nyatane ya ora wani rabi. Karo cah wedok ya wedi. Nyak kok mbok wedi karo cah wedok. Cah wedok ora nyopot paling gur ngemut lho. Konso, aja wedi karo wong wedok iki. Justru dimut iku aku sing wedi. Dan nek kaya ula aku ya ora kelomoh dasku. Wong mah iso bedakne antarane wanita karo ula, iso ora iso bedakne. Mbak Rani. Nggih. Nembang iki. Nggih. Saking umurmu kok sak anakku. Umpama mboten Bomo ora ya mus tak sikat iki. Wah, nek gandeng aku iki wis saiki wis rumangsane tuwa. Termasuk umurku iki wis 40, dadi aku iki tuwa kudu bisa buntu hawa. Tuwa tegesipun buntu hawa. Mergo tuwa gampang metune nyawa. Mula aku tumindak tumindak laku sak laku iku kudu lurus. Nek ora percaya takoni kanca-kanca yoga karo sinden iki. Aku tak lurus. Lurus lurus kok ngeten iki lho. Lurus. Lurus menceng. Wis tuwa utawa wis sepuh mulane tembung sak tembung kudu diati-ati sepuh kuwi sedane ampuh. Sekali nyedok nek enek wali liwat mesti dadi kedadean Sabda Pandita Ratu. Wah. Nembang tak wingit iki pokoke bengi iki tak wingit nek Pandita Ratu mumpung ditenggani iki kanca-kanca wis do nenggani Mas Sucipto ae. Ya Mas Gali Akbar Bengawu Alang Walang iki sing ya ae mon ganti Mesa Atul Mas Sucipto iki komplit kanca-kanca Mas Lan. Yo di aturke lagu sing pamundutan iki mung durung dipinangani nggih menika Lewung. Oh, ono Lewung Ladin ya barang salah siji ya. Iya, apa Lewung barang. Kula manut. Wo, ora niki seneng sing Lewung napa jeneng sing Pati. Oh, Lewung. Lewung sing Pati.
mawon nggih Pak D biasa. Timbang Pak D, Pak D lho Mas, lewung. Buka saka vokal nduk. Oke, oke. Langgam sih. Lagi cek pokoke. Udel, kaya udel. Udel, sak-sak, lu si katan.
iki kanu to upama panganan iki panganan apa iki panganan iki upama panganan iki klengkeng klengkeng rasane rasane legi legi bunder legi rasa aku bener tengah itu di sini nyemil sama yang tercilik rupanya apa? Rupanya yang apa yang tak umroh tau lagi apa yang nyesel rasanya legi sing mangan lengkeng paling tidak ya Pak Inggi lah tukunya yang Alfamart Alfamart ini Tamiya ini enggak Yosi ini buah apa? Mbak Yosi terubah ini anu mas nampaknya itu jeruk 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 ini kuwacut jeruk sing kecut sing mangan sing mangan sing mangan paling tidak lah Pak kami tuwa lah Pak kami tuwa senengane bangsane kecut-kecutan tukune ning ndi tukune paling tidak ya teng toko buah terdekat oh toko buah terdekat nggih lah nek Mbak Pujiani pinggir dhewe niku Mbak Pujiani niku semangka tanpa biji oh iya tapi pucuke jelarit-jelarit kan rasane pecah biar kata kowo atas-atas buat tenang-tenang sini gini mau sitok cilik jadil kan rasane legi mas sing mangan sapa? Sing mangan paling tidak lah mudin lah kalau Pak Mudin semangkanya lho Pak Mudin tukunya yang di? Tukunya yang pasar buah gak ada yang jebel dia nih ini mau mau panganan apa? Ini lah iya anu apa itu? Pace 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 kenaikan apa Pace? Kenaikan gue penyakit lu di rohinggil dan gue meredakan darah tinggi sing mangan sama sing mangan ya sama sing gulanya mada Pace ya iya tak mulai kan gue syukur sasok belasar tukunya yang gini Pace tengah lu nyolong galang itu nih lu kata rasa tuku pace ya cowok itu mau ngambus giling-giling bel baling ini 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 lah enak lo pace wah itu merongkol Rodel sesek di mulai dari oke anu cik anu cik coba Mbak Tamiya sekali-kali dangdut coba sakit tuh sampai dangdut serba bisu ya bisa biar punya itu kecepetan serba bisa serba bisa serba bisu bentar ya kasih mas Dol apa? Mas Dol mas Dol mas Dol mas Dol didok eh didok nah aku kakak kakak tua kakak tua kakak aneh das Mas do, biasanya dikasak mas. Ramon agresif kok nyampe Pak Dudo toh? Gak toh. Orang ini sih nyampe aku gelas toh. Nyampe gatel kabel, pamri balok dia patah tulang bos. Oh ya rawe lu no? Rawe apa ya enak lu? Rawe ya gatel woy. Kembangnya enak lu. Lagu ini kan gede Tamiya. Apa? Ngelabur langit. Permintaan terbanyak konco-konco cakra nih Rad Fans Club termasuk Senanto Mas Tompo Singgahan Barat Mas Haryo Setiadi yo gue Mas Sujar Bosuntri memantau ayo ini konco-konco CFC luar biasa luar biasa lagi lu yang ketok lagu Cak Yudo Cak Yudo yang ngarang lagu bareng masa Allah tak lagu-lagu kok watak apa ya Pak? Oh, coba tak SMS aja. Aku wis nelurke album sing nganggo basa Inggris laguku do. Sing priben? Lagune Dawn of Sound. Dawn of Sound. Apa iki karya Cakra Ningrat kejaba lagu Sakarepmu, nggih. Tali Tresno katresan kuwi metu lagu anyar Dawn of Sound. Sing priben iku? Dong dong of sound tang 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 t
kok kaya basa Jawa. Iki tunggale Don Opsal. Nah kula gak ngajar, apa lah? Apa? Judule. Apa? Sembarang dengah. Sabar. We'll be right back.
gamelan sungguh dangdutan kaya kumandalan ya Bu. Komplit pokoke. Mboten kalah ya, Pak. Heeh, perkara guguyon ku sambung gur goro-goro. Nggih, pamon ana entupe lakon ana bajute. Ya, cari sesaji ya, Nak. Iya. Gandane kang segala